nyuwun pambiyantune Mbak Wahyu. Wahyu Ningsih. Oh. Wahyu Semoyo Udu. Wahyu Ningsih. Ya iki nek klasik-klasik ya apik terus dasare guru, teacher. Heeh. SMKI. Ya, sak lifting karo sapa jenenge iki? Darno. Ha iya. Sak lifting karo Pak Darno. Ayo piye are Pak Darno mayang nek unindene Udu Wahyu ora. Katrigum mulung menes. Glelenge ra jamak-jamak. Iya. Ayo Mbak Wahyu ngaturake menapa? Gatik glinding ya kena. Ular kambang mau diaturake Mbak Ayu Purwarestari menyang ngaturke apa? Jineman, jineman ya, Kang. Manut. Aku ngantuk. Ya engko sikik, engko sikik. Engko bar jineman terus jatahmu. Ah iki bintang tamune? Mengko, mengko. Bintang tamune hebat iki, Pak. Are tak orbitke men sesone ana wong ngundang bintang tamu Elisa karo Tantin lumantar awake dhewe. Ha iya. Pokoke kudu liwat awake dhewe. Heeh. Nek ora liwat aku nek izin Pak kula ora iso kudu melaku. Ya. Monggo Mbak Wahyu. Ngaturaken menapa? Gatik glinding mawon. Gatik. Suarane gedhe banget, Mas. Gatik glinding mawon. Jeng pelok napa slendru? Manut, manut jenengan sing penak napa slek pelok nggih penak ya ora apa-apa, slendru ya penak ya ora apa-apa. Nggih, slendru mawon. Slendru mawon. Neno neno neno. Dasare pengendange tangane ya elok tenan. Heeh. Kaget ya aku anu. Gedot-gedot. Blang. Ayo piye ya iki jenenge iki jenenge menyemangati dalange men pengendange ku iso untuk tambung. Nah, aku udute dikendangi kok celeguk ngono. Monggo. Kinupita kangku semangat. Ha iya. Nang tak ndang tak tak ding tak ding nang iki nang tak ding cetuk. Kari dewa kok angen cengke? Oh. Aku nek kendangi seru ngono kuwi seneng ora jamak-jamak e rasane wayange kaya urip. Oh. Mangga. Manuk empre. Tenang tenang urung. Prit, prit, pak.
ting truwit-wit. Pengendangi sing mau kok ganti sesek. Oh. Ayo Mbak Asnane ku. Anggring guyu kebangetan rak semaput deh. Jalur rutan garwane Mbak Tatin. Oh. Mongone ngomar ndi kendang lho kuwi? Iya. Kok ngendang kok iso apik. Ha kuwi nek nggo praktek iki sing wis. Sing wedok kon brangkang. Nggo latihan gatik glinding tanang ndandeng kentak kumpok. Iya aneh-aneh bojone kok nggo praktek ngendang. Awes kaya bem. Ayo. Bem karo tak. Bathuke nek ditutup mata, mburi ku bem. Nur mesti bengong. Ayo. Bem, ngono ora iso bem, ngono ora iso bem. Kederane luweh akeh ya, Gong. Yo diteruske. Manuk petet. Nek latihan kendang pripuru kendang gede kaya ladrang ngono kok anake. Oh. Anake wedok siji kon brangkang nang isore mbokne. Tak tak dundang dundung. Wong anggere dicilikke suarane ra iso, dicutuk ngono di rekane dikencengke malah gede. Heeh. Tak tak dundang, kurang cilik tak tak dundang. Kowe iki aneh-aneh wae kok. Enggo yo cegah lek truk. Yo. Pating cruwet-wet. Re Toe lemu ning sing gampang luar biasa lho. Paling keleke nganggo baterai HP. Leboni baterai terus ayo ngejak sepira kowe. Heeh. Enggak ngrentek baterine dicas. Ayo. Mesake seragam ra ono sing cukup. Ayo lemu tenan lho. Ya. Mana blaka gan mung ada delak-delak minta kata cucuk mepet anjejerane sembah nuwun Mbak Wahyu. Ya. Karang yo nggo nyoba-nyoba. Ha iki. Iki sing mepet awake dhewe iki. Heeh. Iki ket mau rong muni. Ya. Ya dikeprok yo men muni.
Presiden kok dikeprok itu cara ngendi ora. Maksudnya nembang. Heeh. Mangga Mbak iki cilik tinik-tinik. Heeh. Asmane nek ora kleru iki Mbak. Sapa jenenge? Entin. Lali aku. Entin. Heeh. Entin. Entin entut salaman iki. Ayo nembang apa? Ora ngarani aku. Langgam ngimpi mawon nggih. Hah? Langgam ngimpi. Meranggam Titiyoni Gondoyoni purpun padha. Ngopo njuan Titiyoni Gondo purpun padha. Impen ki werna telu, Truk. Wis ngerti. Titiyoni Gondoyoni puspa tajam. Puspa tajam kuwi sing kebukten dadi kasunyatan. Iya. Wancine jam 2 tekan gagat bangun esuk. Heeh. Ini pinter utawa Kacitra Kasudarsono Kadarodasi. Iya. Sing iso nemai Kadarodasi wancine jam 00:30. Oh. Ora beda karo Puspa Tajam ya, beda. Nek Puspa Tajam jam 02:00. Hmm. 00:30 Kadarodasi. Nggih. Rampunge 09:30 lawan. Kuwi ngimpi apa ngopo kuwi? Ngimpi kok nggak kuwi ki nang catetan ki ngono kuwi kok ora sama ide to. Ya ora, ora. Kandhane ngayal ora. Ya Mbak Enten. Ngambara ing awang-awang. Tung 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 gepok. Kok gepok? Sing brangkang bojone. Ha iya. Ya. Bebasan, bebasan tanpa tepi. Neno wajahi kanca-kanca beda-beda. Iki rada beda karo kancaku, Tru. Oh, ning ya sekile ora kalah. Dadi saiki iki wayangan ora perlu nganggo. Nek tampa dobel ngono iki rasa bingung. Oh. Iki ya apik-apik ya jos-jos. Sing ngendang mau ya bekas pengendangku. Oh. Sing saiki iki bekas sandalku. Kok sandal iki bekas pengempolku. Ha ya werna-werna ya bekas. Wis werna-werna pokoke wis kabeh apik-apik. Sindene ya ana sing bekas sindenku. Wo. Wis pokoke rasa kuwatir. Hmm. Kancamu saiki ngene, "Ah, budalke nang Batavia." Weh. Aku sesuk ya mangkat. Mula aku wis mau wis ijin karo Pak Lurah. Heem. Paling ora setengah papat bubar. Wo. Setengah papat rampung aku toto-toto mangkat nang negeri seberang. Waduh. Yo yo. Anu sindenku sing telu. Si sapa anu roti lapis karo roti lapis Elisa. Heeh. Karo apa jeneng iki? Apa jeneng iki sapa Tantin karo Wahyu engko bar gara-gara pamit mudun. Oh. Raine dilangi. Loh. Raine dilangi. Anu apa jeneng iki? Make up. Make up-e dilangi men do ganti nganggo apa jeneng iki katok dawa ora nek ngerti nek do nyandang gleleng-gleleng terus ana sing nganggo katok dawa ketat disuwek-suwek kae terus spray dibolong leboke gondas dadi kaya soro ya wis bener dewe-dewe kok ya engko Elisa nganggo topi bakul krupuk ha iya
Ayo Mbak Entin. Munggahi kok gundul. Munggahi gunung kok gundul ora. Marahi guyuhe wong. Katungkul. Katungkul ngumbar gagasan. Saltema. Satema. Nek salah mimpi. Yo, jenenge kreasi, kreatif ning gonceng kok. Satemati kinowo ngimpi ya iso. Dadi men gumantung anu ya kepinterane utek ya to. Yo, satemati kinowo ngimpi. Urain tuh tiba dua urain tuh, hah? Tiba dua urain tuh. Nenek tiba neng gendeng. Ujungnya tiba dua. Nenek tembang apa bau tiba nengi sorghum. Satemakin nowo ngimpi. Ujain tuh. Menggumantung kreativitas. Satemakin nowo. Raono. Kanjur digawe-gawe ora. Aku seneng nek wong do pinter-pinter cengkok ki nyenengake. Iya. Sripat cripit lembeyane mrake simpir. Lo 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 loing. Heeh. Ya dasare penggeronge muda dhewe. Ora muda. Tak tonyo lho kuwi Pak Suhar. Ayo kuwi Pak Suharmu nom dhewe. Ora apa-apa karo Pak Mantri. Mantri suntik. Ayo. Menang-menang nekat nek nyuntik iki. Ayo. Yo monggo. Ya Mbak. Sripat sripit lembeyane mrake simpit. La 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 ing bandha selengkuas wirakane. Wah, kemanja. Bye.
Iya. Penak ta tero, mbajan temonjo ta. Nen blak nak tak gedeng tu nak. Kene carane keroncong ki selo. Oh, sing diteke kae. Tung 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 tur sembah nuwun Mbak enting nika. Iya. Sing wis kemareng paring apa jeneng iki jenenge apa jeneng langgam ngimpi ya, Tru? Ha iya. Ayo. Elisa Tatin jumeneng. Ha. Ndak do. Mengar do merem wae aku adake. Ora weruh apa saka kene. Ketok wae padake ora. Yo. Ngrampungke. Ngesahke. Men do melek. Lisa wis ra kuat melek. Ra kuat. Capek, dia capek. Matane piye? Merem terus. Ya turu ra popo. Remasonen nek manut aku. Lho kan remason. Engko ra melek. Di remason. Heeh. Ya kowe sikek. Kowe sikek dengkulmu mlocot. Kan gurune. Gurune gurune sapa? Gurune kok meng SMKI, S2 kok. Meguru kok karo ngelmu sing luwih ngisor. Lho, meguru karo wong pengalaman. Kan pengalamane akeh guno. Hah? Pengalamane akeh kamu, akeh panjenengan. Nah, ya wis ra apa-apa. Ya ora. Ya. Ilmune dhuwur aku tapi ne. Piye muni piye kuwi mang? Ilmune dhuwur Lisa. Ah ilmune dhuwur kowe kok kowe meguru aku demen andlok ngelmumu. Ya pengalamane le di sinau ki. Nah iya. Coba. Wong bukit siwe adoh-adoh ning kene yo menyinau kowe. Bos apa? Bukit si to. Bukit si ki memperhatikan. Lah ya aku yo memperhatikan wong. Panjenengan iki nonton ki wo ki ngene ngene engko perlu dicatet kaya ngene. Terus NB ngono kae. Nek pemerhati iki mesti NB harap datang dengan klambi batik ngono. Ya kan bisa dhewe yo. Kuwi NB kaya undangan. Ha iya. Matur suwun. Ayo nembang wong loro sing apik. Iya. Apa mau penjalukane kembang rawe? Wong kembang rawe mau urung diaturake. Iya. Wah. Hura-hura meneh. Ora apa-apa. Sing loro wis diaturake ngimpi karo apa jeneng iki gathik klinding saiki rada ura-ura sithik ra masalah. Ya. Bawani sa. Ah wis sing nembang Lisa Tatin dadi kendang brangkang ning ngarepe bojone ngono. Ngawur ya, aku ya dadi mbayange sawu dadi kendang tenan ya. Tumbuk. Ramoni ya. Kuwi bojomu kok, Mbak. Ibu bojomu sing ngendang. Sing endi? Sing ngendang iki. Soale sing ngendang loro e. Sing arep. Oh, sing mburi. Sing mburi ya, sing mburi kuwi. Bojo. Ayo kuwi ngelatihan nang omah karo kuwi. Iya. Mamanisme. Anggo jiwa. Anggo Agawe
Neno. Ayo Mbak Tot Titot. Sapa aku? Ayo Tin. Loro. Loro apa Roro? Sak karepmu. Manut karo mengane cangkemmu. Rara. Apa? Kangsi. Kangsi. Tatin ini suaranya wis cetok cantas mbokne ya sinden bapakne aktor film kartun apa kayaknya tembangannya mesti apik iya ambian dek Tatin dong patek opa yuki ngarep omahe ditulisi terima campur sari uyon-uyon wayangnya juga ada ngarep omahmu kayak gak apa bareng tak ece terus dimbroke terus nanti naik bende kayak kodong ngeteknya lho iya tenan kok ya aku kaget yang biar gue lah wala iki apa sing marahi aku campur sari uyon uyon wayangnya sing kalimatnya gitu sing wagu ngisor dia kalimatnya wayangnya juga ada wayang aku nek daya yang muni mana wayang juga ada kan yuk ker napa nggih? Salon lungit ngenten. Iya, salon lungit ibumu almarhum ki, almarhumah ki Ibu Sri Lungit salon lungit. Terima pemotongan rambut. Paes campur sari, uyon-uyon, wayangnya juga ada. Wayang dipotong juga ada. Niku tes enten tambahane. Apa? Nyicil juga bisa. Wah, ya, potong kok dicicil. Nek keruak-keruak. Mas nek nanggap wayang niku lho. Nah iya. Nanggap wayang kan di DPC ngono ora apa-apa. Ayo, harus ngono. Ayo. Upama mundut ta rakmi banget-banget le ngece Tatin. Iya. Lah napa? Bapakne krungu. Bathuke kaya yangus ngono ta. Tanda panah terus nggawa toya. Ajeng mana. Wen tak nekon ngene ya apa jenenge ilmu apa kae. Wah, jan ayo. Keluarga seni kok mesti lucu-lucu ya, Gong. Ya ora mesti. Oh. Ana sing delehi barang. Aisa. Tertentu tak turuti ibarat wong nu Ing jala jala niti temah kunjing jangan
terus ditibake kembang rawe pamundutan sore mau. Heeh. Mm-hmm. Napa Pak gatel napa? Aku rada adus ya soalnya. Lah kok rada adus? Nek muni digebyur banyu awake terus klemes mbluyut kae. Iya. Mula anu jenenge iki apa? Napa? Apa jenenge iki? Apa? Rahasiane. Heeh. Rahasiane wong melek bengi iki aja dilap bae awake. Oh, aja digebyur, ngantuk to. Hmm. Jare ini kok coro, Pak. Sapa? Ya sik ra tau adus. Kae iki arep ngglendagel ning ora nggone. Kepengin dadi bintang tamu. Ya ora duwe mental. Tur dagelane mung dagelan cara kae ora diadus ya kemeling ae. Kuno banget. Yo mangga diaturke yo. Thank you.
Matur suwun, Mbak Elisa. Karo Mbak Tatin. Iya. Cih. Ning ngapae ya dienggo ngesahke to. Lho. Kok ngesahke kok terus-terusan. Ayo men karang ya dapukane bintang tamu. Iya. Bintang tamu iku kudune seragame beda. Terus lilinggo ngono nang isor nek pas goro-goro munggah, nek pas limbukan munggah. Eh aja lilinggo nang isor ya do turu tenan. Heeh. Mulih ngampet wis tenanane. Iya. Sing pungkasan diaturke apa? Ki mau ana sing nyuwun lagu Perahu Layar. Ya. Sip iki, Truk. Wah, iki malah cara kuna ning kepenak dirungokke. Ya. Nenane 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 nenane. Goblok. Truk ngetak wong tuwa. Mestok kae. Cak-cak ora. Goblok yo kena ning ora nggon sirah ora. Aku nek kuwalat karo kowe wis ket biyen. Kowe ora malati. Wih, kurang ajar to. Wong tuwa kok sikile di dugang ora. Ayo, Perahu Layar. Mamun dutan sore mau. Iki sing pungkasan. Hah? Pungkasan? Ya mbok. Lah. Ayo manut aku kok ya. Kok saya critane mung kari cendhek iki. Oh. Wis ora dawa meneh. Wis ora. Ngari cendhek. Kok gak bubar? Wis ora iso dawa. Mbok didawake. Wis ora usah werna-werna. Lah iki mengkari nampa kahanane. Iya. Ora pengen dawa. Ora pengen dawa anggere nyambut gawe lancar wis merdeka. Iya. Ya wis ra apa-apa lah. Cendek ya wis. Mangga. Tak tuntak. Iya, Perahu Layar. Jogeti. Iya. Sike wong ora gara-gara rung rampung kok mulih. Jare kon lungguh. Lungguh sik. Oh lungguh. Sing penting wis sah to, Pak. Hah? Wis sah iki sah. Wis sah, wis. Yehi. Wah.
alah janus trembelane tenan. Ayo. Apik ya, Kong. Aku nek karo lagu-lagu siji prau layar loro. Apa jenenge kuwi? Apa kae, Truk? Sing anu. Anu apa jenenge? Mas-mas aja dipleroki. Heeh. Anggere sik nyanyi gareng seneng. Mergane gareng ki ora tau mlerok ning matane mlerok dhewe. Matamu ki ora. Kakang dikira dunekke mlerok ora. Ya kancane ki sik gembira. Arep blera banyune segara. Prau layar. Anggere yak numpak prau layar ing dina Minggu ke pariwisata. Alon braune bos nengah. Ha. Piapiu sing tak bali kecilik lho kuwi, Truk. Ha iya. Iki fakta. Heeh. Banyu binelah. Oh, berarti sing dibelah iki ora ming rambut tok. Banyu barang ya iya. Heeh. Ora cemu-cemu karo mesem guyu, ngilangake rasa lungkrah lesu. Aden jawel sam. Mas. Mas kok sam? Kok diwalik ora? Mas jebul wis sore wis tinggal apa katon awe-awe prayogane kon becik bali wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe. Yo kuwi apa ki mau? Hah? Apa? Prau layar. Nek sing sijine Mas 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 aja diplerai plerai plerai. Semangat lan aku loro ku jenenge seneng pokoke nek kuwi ora metu gelo aku. Hmm. Mas, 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 aja dipoyoki. Haa. Karemu njaluk di esame. Tinggal aku mu kudu ngerti, Toto. Ojo. Ora. Ngerti terus lagi, ojo. Ojo ditinggal kapribadian ke timuran. Mengku kekeri neng WC. Ing jaman-jaman boyo sing eling-eling bab opo. Mm-mm. Iku budaya pancene bener kandhamu neng neng neng. Kuwi digawe dangdut yo ape? Heeh. Dijahe pongke yo sip. Iya. Kendangane nganggo batangan yo ape? Weh. Wong tabuhane rampak. Ning nong ning nong ning nong ning nong ning nong ning ning nong ning nong ning nong ning tak tak tang ya apa prau layar weh nong ning nong ning nong ning nong ning prau layar aja dipleroki kok prau layar kabeh ketoke kaya meh padha itu antara ning prau layar karo apa jenenge witing klopo wah nganu lho apa prau layar karo aja dipleroki sing kudu sing rada mundur le prau layar wis danyange teko sampeyan mburimu lho Kang Semar ndak usah takut Semar jinjo karo aku ni yo wis bapak wis rawuh mau janjine bapakne teko le gojek wes. Wah, terus ke iki se gungnya. Iki do gelem guyu. Guyu kuwi gelem-gelem karo ora. Yamin iki ki wong guyu ki sangel kok. Mergane wis pengen turu, ngantuk, kesel. Wong guyu ming. Wes suwe merem. Heeh ya. Heeh, wes ora usah mempeng-mempeng ora. Ngandel ora. Rasa aku pisan. Ambune rung dilangi sepreme. Dinyedhak iki wis ketok. Yu. Ngapae? Sowan Ndara Ndaramu Pandhawa.